iki mau awake kautus Kanjeng Adipati Sepuh ngrangket Hasimah dilegandang dina iku uga ning Kadipaten. Oh, ngono-ngono, Kang. Iya, engko awake liwat mburi ae. Aja liwat ngarep. Dene omahe Hasimah ditutup. Engko diobrak-abrik ae. Yo. Yo, Kang. Yo, Kang. Bener, yo. Lah, Hasimah kuwi omahe lak Singoyudan Kidul to, Kang? Iya. Kuwi aku apal dalane, Kang. Tenan opo piye? Tenan kan opo piye? Apal aku. Aja ngapusi lho. Ora ngapusi aku iki. Lah dalan sakmene mbane iki sing pas sing ndi? Dalan Singoyudan iki lek nang omahe Hasimah sing pas liwat kono kae, Kang. Lurus dalan sing iki. Ning lek ngati kleru tak togel gulumu ya. Roh tenanan apa piye to, Kang? Pun ku ade, Kang. Tak tanggung pokoknya. Ya wis. Lek dibutane. Ayo ngono ora iso Hasimah. Iki engko kudu pisane ning Kanjeng Adipati Sepuh. Oh, iya, ayo. Ayo. Ya wis. Alas wau lho iki bak ya kok adoh ya, Di. Wah, sampai alas prawulang. Wong iki tapel wates sing yudan ora adoh. Ya krana Kang Jaya ki wis suwir liwat dadi wis lali karo alas kene. Ya suwara kok jenenge ya suwi lak diapusi lho Kang. Ya suwi ya Kang Jaya ki sing ngopo iki. Awake dhewe iki nerabas lho, Di. Kesel kok koyo ngene. Ki iki sing adoh, Bos. Macan to piye-piye. Awake dhewe iki kudu ngati-ngati mlebu alas Brahola iki, Kang. Sebab alas Brahola kuwi paribasan Dalmomoro, Dalmomati ta kandhani. Oh, res Kang to, Bos. Ngono, Bos. Iki kok lek panggah dongeng nang kene ora tekan-tekan. Ayo, Kang, budhal ae, Kang. Ayo no. Ayo, ayo. Ayo, Kang Kono. Wis randang teko-teko ing. Lah iya, panas. Ayo, Kang Supi. Liwat. Soreng-soreng saka Kadipaten to. Yo, Kang. Ana pari gawe opo sampe awakmu teko kene iki? Aku kabeh iki mau kautus Kanjeng Adipati Sepuh rangket Hasimah dukun jengges. Kapureh nyowanake wonten Kadipaten Kijaya. Oh, ngono. Diwas kebenaran, Rang. Iki aku karo adik-adikku kabeh iki ya kautus dening Ki Pranjung Demang Singoyudan supaya ngrangket dukun Hasimah dukun jengges kuwi. Wis ngene, Rang. Kowe kowe padha bali ae nek Kadipaten. Perkara Hasimah dukun jengges tak urusane karo adik-adikku. Lah yo ngono to, Di. Bener, Kang. Bener. Ora iso iki. Iki wis dadi kewajibanku. Aku kautus Kanjeng Adipati Sepuh. Hasimah kudu sowan ning Kadipaten iki. Para soreng. Ngerti yo. Luwe becik kowe bali wae. Andung gawe wae. Lek perkara Hasimah dukun jengges kae. Patasane karo adik-adikku iki. Bener, Kang? Lah yo ngono to, Di. Iya, iya, Kang. Oke, Kang. Engko aku sing nyuwani nek Kadipaten kono. Ora iso, Kang. Katimbang aku digantung Kanjeng Adipati Sepuh. Luwih becik aku jebabah depane lemah nek papan panggonan iki, Kang. Iya, Re. Arep panik karo wae yo. Papane dene iki. Ayo, lepas. Ini, Kang. Kene ae lar-lar jaya. Iki Kang papan jebar Kang. Ayo. Ayo kene. Dadi kene Kang. Sopo dhisik kene? Ayo. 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 Padha ayo. Kang Jaya. Lah iya. Kandel tenan kowe iki arep. Wani-wani karo Jaya lho. Pira kadek dayanmu, Kang Jaya? To sak duwemu gaman. Empano kene. Ah. Oh, kene. Tak makno kene, Rek. Iki lho. Nah, kene.
rasa nih, Rang. Tamak no sake kamanmu. Opone sing arep tamak nih. Nyatung gawe lecet kulite. Kaya lempar kondang kowe, Rang. Sakmono kuwi jebule kadigdayanmu Jaya Lengkara. Tekan. Kene. Kentang rang saiki. Pirang rasa nih, Rang? Pena toh? Kurang pirang, ikin lah. Motor gue. Motor pura gue. Rasane pire. Iki nek guys. Ngono kuwi lho. Nantang warok iki. Aja kene. Terima buang. Sorengi, rasa no we. Ayo, maju mandek, diterus nih kene. Aku rap bakal mundur. Ayo. Aku ya terima kan. Orang usah mandek. Ayo, ngene sing kalah salah siji. Iya, kene. Watak kampangane kan kolor kuwi iki. Yo wis to. Iki ki kolore Mbah Kubudut pian buat isan. Sopo wis ora ngurus apa. Lawane. Aja nek kono. Aja nek kono. Lawane. Kolor apa? Buat gunung kan? Iki dah. Iki dah. Orang bukan. Wes, rampungnya kan? Yo, ayo. Oke, raja. Ayo. Tahu-tahu ini kejadian ini, Kang. Lah iya, Di. Jenenge lek mung kosong biyen ora kejangkep ta, Kang. Jan mbuh isih pisan iki, Di. Lah iya. Iya kene njaluk dipetri kowe, Kang. Iya. Awake dhewe engko lek nang omah
di petri ini. Beda sih mah, lihat jalan dia. Iya kak. Naik mangga, lewat jalan warung. Besoran yang tayar gitu. Ayo, ayo kak. Ayo, ayo.